umpamane saiki ana sing lakoni ya dimaklumi. Terbawa umur. Sapa? Ya umpamane ana. Aja. Nek kene ora ana. Aja sing ngemungna awake dhewe. Nah. Kene ora, ora beda. Terus? Sugeng? Sugeng. Wilujeng. Wilu wilujeng. Ya ora penak to. Wilujeng. Goro-goro tiru Mas Keli. Keli tono. Heeh. Sugeng bener ki sugeng dadak dikon wilujeng. Wilujeng ki basa Sunda. Wilujeng dalu kumaha? Ngono. Kudune benere kono karepe kono. Ha iya yo kuwi dagelan sugeng kuwi urip, urip bengi. Urip bengi. Nek wong karang kaprahe sing bener ya sugeng kuwi ora. Ya ning wis ben maos ben sak karepe. Aku ora wilujeng, aku ora manut. Sugeng ki susu ageng. Suli. Anggere lujeng yo alu teng ajeng apa? Anek sugeng apa ki mau? Susu teng ajeng. Anek sulit. Kae cilik. Kae jenenge nutup gelas. Sore sore. Wangi-wangi. Yo yo yo. Omben, omben, ben, omben, ben, omben, ben, omben, omben. Oh ini bakul amben apa piye? Omben no amben. Oh krungu amben. Ana duk manuk. Iki karang sing ngendang ki rakur Mbak Titik. Muji muji. Kok ora kok ngono kuwi. Ombo pira-pira disyukuri ngono lho. Kowe iki tadi apa? Werkudara. Sena kok ora kuat ngelih. Werkudara iki suarane gedhe, gembleger kok. Wae. Apa semene kurang gedhe? Kurang gedhe. Anu gedhe kene. Ai. Suarane iki lho. Kula kula pen ngerti pun gedhe. Rada gantemke titik. Arimbi. Kurang titik. Arimbi. Rada larasane mudhun meneh. Arimbi. Arimbi. Ah, do gantemene apik. Arimbi. Ya wong kuwi kemampuane masing-masing. Arimbi iki nek cerake karo Samba piye le mbagekke. Di Werkudara ketekan Samba nek cara kene, "He, Samba, lagi ketok kowe." Nek cara kene. Nek cara Banyumas ora ngono. Piye cara Banyumas? "He, Samba, tembe ketok kowe." Apa diler apa kak?
tembe. Cara kene lagi cara Banyumas kan tembe. Lagi ngapa? Tembe madang. Anak ku mau lagi. Lah nek sombo terus teko kan, "Eh, sombo tembe ketok sombo." Aku tak ndelok tembemu. Sing isin aku sing tuwa sih. Ayo sing marahi sampeyan. Aja, sing marahi. Utut manggunge engko dak ilang. Ora ngrasake sopku tak rani mine akeh. Terus kabel. Nana neno. Urung to? Urung. Kardes kangge Kijang Dalu, Dalu menika mboten saged main. Mergi jawah. Kuwi kelingan nang tobong meneh iki. Ma dadi bubaran. Ana-ana wae. Iki sing jlentrem saiki sing notok. Oh. Iki krocok bendho iki. Eh, kae iki sing ireng sapa jenenge? Sing kene lho. Ana sinden jenenge Montrol ya. Siapa Kang? Gus Nul kok muntul. Aku keling-keling ngene guyu kene bendok. Oh, pipi anu pipine deke. Ya yene ora ado saka kene daleme. Daleme ora ado. Ngendi? Jare daerah Kepil kene. Suwar suarane jare. Apik. Dlodok sor dlodok sor dlodok. Mau nek tajak ngono ora ya iso kaya anake Mbak Titik. Padha-padha cendhek. Lha iki bakule engane sing gawa. Oleh bakule. Sing jek ngejak ngono lho. Yo. Gus Nul. Ana. Tak pakan. Pakan, pakan, pakan. Oh, biyen. Anana. Kang siro semprot ke priwe hari? Malah aneh. Nganggu hari. Malah aneh ape? Jajal sampean. Bisa? Mergo yang dadi nyemprot. Bisa? Mergo dadi? Dadi sih. Oh iya, oke. Okay. Gantos mas keli. Thank you.
Sadilan. Oke sing kalu. Sing salah sing ngendang. Tapi ya, ku iso ngendang iku tut manggung ora, Mas. Tutut manggung dadi werna-werna ngono. Ana reoke barang. Yo dirampunge. Ki nang kene nggon senenganmu apa? Rak cok ana Jarwo Nendra ngono kae utawa priye? Yang lain apa? Kawis Pito. Kawis Pito bedekane apa? Kawis Dewa. Bedekane apa nek Kawis Pito? Kawis Dewa, Mbah. Kawis Dewa. Heeh, terus nek bulan purnama. Nek Paku Jalma wae piye? Paku Jalma. Sing ngremeni ngono aku. Paku Jalma tak pundut je nganti lali ngono. Wis kuwi terus e. Marga putra saupama. Mulang muruk marang yoga. Marga putra ki apa? Ayo mulang muruk mau. Cana mbokne barang nekat. Ngerti sebabnya lampu padang? Ngerti. Apa? Ora setrume. Nah. Apa? Apa? Salah. Apa? Sebabnya lek ndelok melek. Nah. Nah, iya. Aja lek ndelok iki merem ora mungkin, Mas. Ya nek merem setan. Apa ngerti bayi? Heeh. Apa bedane bayi lanang karo wedok? Kesuwen ta, suwe ibu. Ya lanang wedok gagah karo ayu. Ora. Bedane apa? Bedane bayi lanang karo bayi wedok. Nek bayi lanang umur 50 tahun dicapai hangel, nek bayi wedok 20 tahun ini gampang. Nyatane ngentil wae. Ngentil ya apa? Aku ya ngerti wong sing ditintili kok ya. Wong sing tekan apa bedane bayi? Iya kok ya. Apa bedane tiang jaler karo tiang listrik? Iya meneh, tiang listrik kuwi terdiri terbuat dari beton, tiang jaler manusia le. Ya ora. Bedane apa? Nek tiang listrik iki nek disambung kabele iso madangi. Nek tiang jaler metengi. Ya wis. Wong urip iki bakale ning ndi? Kuwi njaluk tak tengi po. Kuwi sesuk nek ana bocah takon bapa. Ya kuwi tak tanggung jawab. Mereka. Nah. Piye piye? Nek wong urip iki bakale ning ndi? Mati. Nek wong kene nek mati digawa nang ndi? Kuburan to. Ora. Lho. Ora wong urip, wong mati kok digawa nang kuburan kleru. Gawa kuburan. Ora. Lah digawa nang ndi? Manut sing gotong. Kalah karo. Cara Islam. Apa sebabe wong mati kok dadak dibuntel nganggo mori? Lho, ya kudune, kudune. Lah apa? Apa? Nek buntel klaras do suwek. Yen buntel kelas kok krikiti ya ya. Rumangsaku. Pos bape. Kok nek sedujurke ngalor dadak miring ulon. Lah ya ndak omong-omong ro sandinge. Ra. Lah apa? Mergane. Kae le diringe ngulon kowe gegere menang wetan ngono lho. Wah, iya. Ndak
pinter. Sampun Mas. Ya tetep genep tenan. Nang apa wong gotong mayit kae ngarepe sebari duit receh. Ngerti? Apa? Kae mbok no luputi karo sing kuwasa ana kurang luwihe ya mindo tuku. Ora. Apa? Nek duite atusane won engko mayite glimpange kok abot le njukui duitku mau. Ora cocok wis ora ana sing waras.